Til iki ki lur guys, pangane kaya tong-tongan ki lur ya. Jal ke, til iki piye lur? Kayak ngapa ki sini ke? Ki salah sing dipangan lur wi ya. Til iki piye? Bismillahirrahmanirrahim. Apa dipangan kabeh apa jal til iki piye? Pangan kabeh yang ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar lur. Allah Akbar lur. Ya Allah. Ayo nge. Allah. Serem banget lur. Oke. Allah. Loh, iya lur. Isine dening mantep banget lur. Oke. Waduh, tuplik. Lur. Allahu Akbar gue lur, mantep lur. Yakin.